ilal alim wa jalasa ma'ahu wa la yaqdiru ala ayyahfadhu ilma falahu sab'a karomatin. Sing sapa wonge tekan gone kiai terus bareng lungguh ngeten iki bareng kiai, kemudian bareng dijak ngaji gane ora mudeng, ora palaban. Wis diulang ngel bareng rak ngaji ngeten iki ngenjang wangsul diulang melih tekan pundi lali. Jenengan dugi mriki kumpul kiai ngaji bareng jebule jenengan bar diwarai terus ora apal. Ngoten mawon tesih dikai karomah kali Gusti Allah, dikai kemuliaan kali Gusti Allah. Jangan dugi mriki ngaji tapi tekan omah lali, ije entuk keramat. Keramat niku ora kudu wali. Jenengan niku saged angsal keramat, syarat tekan gone kiai, terus purun derek ngaji, bar niku lali. Bukjus banget. Nop jajal mau kula ngajine pripun karo wis lali sing tuwek-tuwek niku. Nini niku lho. Ku nak lali wis napa mu ngajine ya. Ngono kuwi. Senajan jenengan boten apal napa sing kula ngajekke, sing diajekke Abah Arifin, jenengan boten apal tetep diparing karomah kali Gusti Allah, kemuliaan kali Gusti Allah. Napa niku? Pertama, yanalu fadral muta'allimi. Pertama, angsal kautamaane kemuliaane santri. Jenengan niku ngaji sepisan ngeten iki paling-paling lebih sejam mangke jenengan wangsul sami mawon mulyane santri. Padahal santri sane ngaji kudune puluhan tahun. Jenengan nunggu namung sejam padha karo santri punan. Santri napa namine? Santri napa jenengan? Santri napa? Santri tuwek. Yo. Wong kene kok angel yo. Santri dadakan mawon dianggap santri temenan, hanya masalahin jenengan ngaji kali kiai bar diulang lali. Apa meneh bar diulang eling. Bar diulang be lali ngajine wingi apa kiyaine lali. Itu saja jenengan pus dicatat, diberikan karomah kemuliaan oleh Allah. Jenengan sami mawon santri-santri sing ngajine puluhan tahun. Mboten, Bapak lho kula ngaji niku awit tahun 85, medal tahun 99. Lah jenengan ngaji kali kula ngeten iki paling sejam kok padha. Mbok jajane nyengiti kan. Enak jenengan rekoso kula to. Nah, dipikir-pikir niku dikei kautamaan koyo santri. Terus napa malih? Mada majalisan indahu kana mahbusan anidzunubi wal khotoya. Jenengan kabeh ngaji kali kiai bar terus lali. Ngeten iki Pak. Mangke kan jenengan lali alam bae, mangke lali ya, Mbah. Lali lah, Mbah lah. Wis mau mangke lali. Mboten napa-napa, lali bentuk keramat, Mbah. Jenengan wis entuk dicatet santri ping kalih dikai karomah Gusti Allah malih, dikai kemuliaan Gusti Allah malih napa? Selagi jenengan tesih lungguh berhadapan kalih kiyaine, maka jenengan mahbusan aniduruk wal khotoya, jenengan ditahan dari dosa dan kesalahan. Selagi jenengan tesih ngrungokke ngaji ngeten iki, dosa niku mboten nyedak, salah mboten nyedak. Dosa niku lho paten playon mrikodonan, mboten wani mligi. Selagi jenengan tesih lungguh kiai, ndak ada dosa di sana. Selagi jenengan tesih lungguh sar ngaji ngeten, ora ana dosa babar blas sing mencolok teng mligi. Percaya mboten jenengan? Jajal digoleki jajal dosane ndi mboten percaya. Mboten mencelok to niki. Selagi jenengan tesih kumpul kalih kiai ngaji bareng, jenengan diparingi karomah kalih Gusti Allah, ora bakal kena dosa lan salah. Selagi lha nek mulane suwe anggone ngaji saya suwe juga jenengan mboten kenging dosa. Jenengan ngaji sejam berarti mboten kantem dosa sejam. Mangke nak wangsul dene kena dosa ya wajar. Bareng tekan omah padu karo bojone sih. Dosa malih, mulane terus mangke ngaji malih, mangke dosane ilang malih. Terus niku cara-carane. Senajan mangke ngajine juga lali. Bar ngaji lali, bar ngaji lali. Napa malih? Idza kharaja min manzilihi tanzilu alaihi rahmah. Ketika jenengan metu saka omah niat ngaji mriki, maka jenengan dituruni, jenengan ketiban rahmati Gusti Allah. Jenengan saka omah mriki, niat mriki ngaji niate, maka rahmati Gusti Allah medun. Rahmat niku napa? Kawelasane Gusti Allah. Pas pada waktu jenengan badhe tindak mriki niki wau ning tengah dalan kok mati, dijamin matine husnul khotimah. Ayo, sapa sing sesuk?
Lah pas badhe mriki terus kepengin mati nek nganggalan sapa yo? Jajal ngajungo. Kok jenengan saking omah tindak mriki niat ngaji maka medun rahmati Gusti Allah. Welase Gusti Allah niku medun. Welas niku napa? Welas nggih kawelasan. Contoh kados sapi nglairke anak. Anake kok dimimiki ora didak niku sebab welase Gusti Allah. Lho sapi ora diakal kok, ngerti nek iki anakku. Yo ngerti mimiki, ngerti ora gelem ngidep. Kenapa? Sebab ana welase Gusti Allah. Napa malih jenengan kok diwelasi Gusti Allah langsung. Tegese jenengan metu saka omah mriki diwelasi Gusti Allah. Kapan mati di perjalanan husnul khotimah. Mati teng pondok hukume syahid. Buk luar biasa. Ayo saya kepengin mati syahid jajal ngajung. Saiki. Lah sampean kepengin mati piye? Domo ya pakai mawon tetep nggih. Senajan wis tuwa ya matine make mawon ngoten niku lho, Mbah. Make mawon lah matine. Suatu ketika riyen bae kula niku bae bojone kula. Mbah Irun namine. Matine niku kula takoni pas ngaji niki. Nggih ngaji ngaten niki. Sing kepengin mati syahid sinten? Wis penting pas ngaji terus mati. Utawa bali mati. Jajal sing paling ngacung sapa? Mbah kula sing malah ngajung niku. Rong dino mati niku. Tapi matine ning omah. Luar biasa. Wani ya terus mati temenan niku. Ya luar biasa. Kula wah cungi jempol. Almarhum beliau itu Mbah Irun itu. Ono sing mati napa ditawani mati gelem nggih niku. Nambahe kan boten, nggih mati tapi mangke-mangke. Kan umur kula pun 1 selawe kan ngoten nggih, Mbah. Wong kepengin ngaji tesih dangu ngoten niku lho. Mungkin nek kula mati terus sing tuwa mati kabeh. Lah ya ripin sing ngancani sinten kan ngoten berpikir ya, Mbah. Bener niku tepat, Mbah. Napa malih? Tiang sing ngaji kali kiai kemudian bar ngaji terus lali, dikai napa malih kali Gusti Allah? Madama mustami antuk tabulahul hasanah. Selagi tiang niki jenengan kabeh tesih ngrungokake ngajine kiai, mongko dicatet kaapian. Dadi jenengan ku dicatet terus sih. Kados niku Yusuf apik. Mbah namine sinten, Mbah? Asmane, Mbah? Kamino. Mbah Samino. Mbah Kamino. Lah Mbah Kamino selagi tesih ngrungokke niki, senajan nggih boten mudeng mbok ora. Mbok apal mbok ora niku dia catet terus apik, Mbah Kamino apik, Mbah Kamino apik terus. Malaikat niku nyateti apik terus. Kok nganti ngaji tekan maghrib yo apik, kula tak bali jenten mriki piyambak mawon. Tapi catet apik. Selagi jeng ngrungokke senajan paham mbok ora niku dicatet apik terus. Ngajine saya suwe terus. Mbok ngantuk, mbok ora kencot, ora kemringet, mbok ora paham ora dicatet apik terus. Niki karomai. Cocok mboten? Cocok kencot. Cocok ngantuk ya. Berarti jangan ngaji rugi mboten? Jangan ngaji ora paham rugi mboten? Kullu qadamin yarfa'uhu wa yadau yakunu kafarotan li dzunubi wa raf'an li darajati lahu wa ziyadatan fil hasanah. Angger enten tiyang sangka omah mriki kumpul kali kiai ngaji bareng senajan bar ngaji terus lali nggih jenengan niku dikei karomah malih napa? Setiap delamaan sing diangkat jenengan ngangkat delamaan sing diselehake niku minangka kafarotan lidzunub kanggo nglebur dosa. Kanggo nglebur dosa warafan lidarajati derajate dinaikkan. Dadi jenengan niku koh omah mriki setiap diangkat delamaane, diselehke delamaane kan berarti nglangkah ngeten. Berarti ngangkat selehke gitu. Niku kafarotan lidzunub niku nglebur dosa. Saya kathah anggone ngangkat lan nyelehke delamaan saya akeh juga dosane sing di ngapura. Ayo sing paling adoh sinten? Ngajuk. Sing paling adoh sinten? Numpak motor mboten delamaan. Lah niku rugine temriku. Rugine temriku. Melakno ngenjang malih niki mboten enten mboten saged dibaratake. Lah nggih niki nggih
sementing glindinge bang niku ngitung saking pentile boten. Niki delamaan. Delamaan, sekali lagi delamaan. Tidak ada dalil yang bisa dirubah. Ora kena dikarang. Setiap delamaan sing diselehke sing diangkat minangka kanggo nglebur dosane lan ngangkat derajate. Saya akeh uli ngambah napa delamaan ngangkat delamaan saya kathah pula dosa sing dilebur. Berarti yang paling setitik dosanya dilebur Yaripin. Hanya berapa langkah coba. Dan jenengan lumayan mandek ten mriko tesih mriki. Lah niku di standar mriko sih. Sing dihitung nggih mulai jenengan mriki-mriki wong jan butuh motor. Motor nggak dihitung. Niki saestu mulakno sing mandar adoh ngenjang berangkate subuh. Ngoten lho. Bismillahirrahmanirrahim niat ingsun nglebur dosa. Carane ngoten niku lep terus. Nak omahe cedak usahakan muter. Cocok? Ojo malah golek solusi piye carane cepet. Justru piye carane dosaku akeh dilebure dengan penuh keyakinan yo dilebur temenan. Pripun carane akeh oleh ngangkat lan nyelehke dramaan. Lah saumpamane kok jeblek ngene jenengan Pakde. Ya Pakde, jenengan keng mriko rasa betul motor, makin mesti balane banyak banget toh. Berapa ribu niku. Kok jenengan ngrasani nembe dosa siji, satu delamaan niku nembe. Terus ngomehi bojone ya dosa siji, sak delamaan malih. Ngapusi kancane dosa siji, sak delamaan malih. Niku kok di ngapura. Semakin banyak jenengan melangkahkan kaki, semakin banyak pula dosa yang dimaafkan. Eman jenengan betul motor. Mesti jenengan terus jenengan yo padha mawon Pak Kiai rugi. Kok jawab mriki numpak mobil, pun kula lakoni genah kula rugi. Kula rugi terus nyengiti temenan. Jadi nyengiti banget kok kula numpak mobil balane ten pundi? Nggih niki wau saking mobil mriki hanya berapa langkah? 20 nyampe. Ya lumayan 20 dosa lah. Nggih nak diitung pentil kula paling adoh. Paling akeh niku dosane di ngapura nek ngoten mboten niki langkah kaki. Ngoten. Mulane saumpamane ana kiai kok jebul mlebu sarga paling keri ya mohon dimaafkan kenapa? Sebab saka daleme tekan pondoke paling setitik langkahe. Ngoten. Nak jenengan ketoke wong kakehan dosa, ketoke wong elek, wong ora duwe kok besok mlebu swarga dhisik. Pantes sebab omahe jenengan adoh menuju ke pondok niku langkahe kudu banyak. Disitulah didhisikke jenengan mlebu swargane. Cocok. Napane? Lah niku, kedah niku maksudnya lagi jawabannya jenengan tepat. Sebab kesel itulah. Kesel dilangi gua bios mriki langkahe niku sing diitung. Lah nek Yaripin kok srecet apa ana kesele sama sekali mboten enten. Mula pahalane banyak jenengan dosane di ngapura kadang jenengan. Ini ku wau nak Yaripin kepengin dosane akeh di ngapurane, Yaripin nak badhe mriki kudune muter. Ngoten lho, mriko riyen. Mriko riyen mangke ngoten niku. Mangke sama kali jenengan imbang. Mangke tuli jamaah wis teko Yaripin jam 12 sampai dugi. Bubar. Pun kemudian ya terus ditambahi kebagusane. Tahaffu alaihimul malaikat bi ajnahiha ridun wa huwa fihim. Kemudian tiyang sing ngaji senajan mangke bar terus lali jenengan kabeh niku ketika melayu ten pondok niku dikepung malaikat. Artine nak pas ngeten iki niku malaikat niku jenengan gelem boten ningali sih nggih. Niku selalu di sampingnya jenengan, dijagani terus. Dijagani. Bahkan cuwiwine ngoten. Malaikat kan gadah cuwiwine. Malaikat niku gadah cuwiwi. Suatu ketika Kanjeng Nabi kepengin weruh malaikat Jibril asline. Malaikat Jibril anggen dampingi Kanjeng Nabi kan wujud menungso. Lah Kanjeng Nabi pernah malaikat Jibril aku kepengin weruh sampean kok. Sing asli jajal kaya ngapa? Akhirnya Kanjeng Nabi Muhammad sampai coba merem. Kanjeng Nabi akhirnya merem. Kanjeng Nabi coba dibuka mripate. Jebule malaikat Jibril mawon. Punten. Dadi langit mawon, malaikat Jibril ngeten iki. Dingkluk ngeten. Masalah malaikat Jibril nganti
ngadeg jejeg ngeten niki pun nabrak langit punan. Dadi dhuwure niku malaikat Jibril ngeten niki pun natap langit punan. Sikile ning bumi niki langite teng mriki. Cuwiwine niki antarane wetan tekan kulon. Kanjeng Nabi nganti semaput niku. Bareng wis semaput Kanjeng Nabi sadar malaikat pun wujud bilah jenengan punten jenengan setiap ngaji ngeten niki niku dikepung kali malaikat. Artinya cuwiwine digelar. Selalu digelar. Enggak mungkin kayaknya jenengan nembe ngaji kok untuk bencana. Kenapa? Sebab nembe dijaga kali malaikat. Ora ono kok ngaji kok gelut ora ono. Nah nonton bola gelut. Gitu. Tapi tahu krungu ono tawur kok gara-gara ngaji. Ketone mboten nate ningali kula kados e. Yen pernah mboten ningali enten santri tawur. Tak pelajar tawur pirang-pirang. Iku bedane. Wong ngaji kok gelut niku mboten enten. Konser dangdut gelut pirang-pirang. Kenapa? Sebab wong ngaji nembe dikepung kali malaikat. Sering-seringlah di tempat majelis ilmu. Cocok nggih? Pun merasa rugi mboten jan tidak mriki. Pun merasa bathi mboten. Bathi nggih. Pun lega atine nggih. Pun kados niku. Pun jenengan pun marung dereng ningali kula pun marung dereng. Piye to? Niki aku lajeng rampung niki. Pun rampung pun maksude pun langgih pun nganu kados niku. Senajan namung sekedap insyaallah minangka kangge syarat kula njenengan sami duweni rasa seneng kali wong alim gen supados niku bentuk cinta tenggene Rasulullah cara arifin ngoten nggih. Mekaten ingkang saged kula aturaken pepilih wonten kelepatan kekirangan saestu nyuwun agung esih pangapunten mugi-mugi saged pinanggih malih amin ya robbal alamin. Saking kawula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tesih kuat khataman nggih. Khataman nggih mangke sing penting sing saged nggih ngucap